Arseka, Arseka, iki lho asli koplo campur saride Jawa tekan Masih Kokoro. Terima kasih.
anyar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lo anu kok Eko aku yo iso bawa nek anu kene campur sari aku kejaken ning ndi Eko ning ndi Eko ning ndi kok lah yo bar kok kono terus ngalir ngono kok aku ki yo iso bawa swaraku ki apa nek campur sari aku kejaken lingsen yen kembotan lelampahan kang kawuri jan iki meh rono ning ndi Tresno tulus nadyan engku bekas moro langgamipun ya. Spesial kantor Bapak Erwin. Monggo ngabari mati. Foto pangeston bagi keluarga besan Sutan Kasuruhati. Kasur. Bopo kadus, bopo kasim. Jenenge kupuk asmoro. Biyen gawe tak go andom tresno Pak RW sing ngesake Pak RW Pak RW oh nggih tanpa bantal tanpa koso kok apote ketaman asmoro iki mbahku dhewe ya ora apa-apa. Ha iya kok kabeh ning kene dulurmu to, Mas? Dulur tak menebani dulur. Oh iya iya. Aku isin dek jan. Agus kuwi dhisik. Santi. Pripun? Agus kuwi dhisik anak pungut wong sak kecamatan kan. Oh iya nek anak pungut dulure kabeh. Dadi sing ngopeni sak kecamatan ngono. Iya. Wala. Dhisik anak lolo kok dek. Anak lolo. Bisa sakmene iki wis alhamdulillah. Ayo. Yuh mantene wong mayu lho. Wong wanteng. Mas, Mas, Mas. Nginget yo apa? Arep golek sapa? Pandangan itu lurus ke depan. Kuwi arep foto action yo rek kon madhep rono nginget apa ngono kuwi kok yo. Manten putri yo wayu. Putih. Putih. Apa nih? Putih kulit-kulitane kuwi lho. Kulit-kulitane resik. Resik. Kuning lan kuwi edok ya. Manten kakung yo nggo wanteng. Bagus. Bagus. Kulit-kulitane yo. Sing ngomong kok. Langsung sumaur lho. Ora. Ora, hitamnya hitam manis. Ya. Sawo mateng. Sawo mateng. Kaya kulit aku dik lorek. Kulitane sapa? Kulit aku ambek kulit tamune jajar kan lorek kaya zebra. Kok plastik ireng. Catetan sakjroning ati. Datang luntur saya merah hati aku kowe dadi karo wong ayu mergo leren ning kubung asmoro Santi. Halo Mas. Makaro sarengan audio song ganteng marem. Heeh, DA.
audio. Reoni ya dia. Ape. Ampinan dulu kan. Salim sih urung urung. Urung kok ya. Bolon deh dia. Adi Jaya Production. Asmara biyen gawe kanggo andom tresno tanpa bantal tanpa koso kotapote ketaman asmara. Piyai piyai pinunjul yogo yogo sing luar biasa nomor Ripon. Suci sak seragen ini Arseka ora. Mula awal ini tak penting ke Arseka. Ya. Tak penting kau minggu. Bukan penting ke kau nek mampiran buka iopo. Tak boleh ke dia mau. Boleh ke dok. Tak boleh ke mie. Udah ya mat masamu. Lu ya. Lumayan lu ya. Yo yo daripada ora ya mas. Oh, ya. Aku. Iya tutup mentik. Sing god kunange wong sing tak
tembang kangen aku tindak sayang tresno pikiranku ora bisa ilang apa lagi apa pancen wis ngerti sakenane aku Arseka Production Adi Jaya
Jono. Eh Jono. Ngadeke juga iki gak tambah kesel.
dan menikah dipun suwun Bapak RT. Kaki terakhir dimateng soyo warga besar masyarakat. Suwo dadi ngargoyo sengah sampur maring sekut berebut puluh pargian dalam utomo marjono sekali. Biar mahara assalamualaikum.
bageng ibu Diah Lili Estanti sing saka lagak gerduyungan sido adus ragin lumantar arseka Dik Santi Prabu Tama. Sing paling kalem dhewe iki ora lain tiada lain tiada bukan Mas Bambang. Heeh, oh, sing pokoke enek tunggal iki, Mas. Apa iso ngono nakal? Ora ngerti. Ngobrolte. Oh, eh, aku supaya nek sunatan nanggap Arseka. Ya. Kowe arep sunatan. Kowe arep sunatan. Anakku. Ya santek. Apa? Anakku Mas. Mas Bambang iki prakalem dhewe, Cak. Ora ngerti. Lanjut. Sabda Pandita Santi Prabu Tama, suko pari suko saged kalajengaken mangke sak bibaripun tata cara. Thank you.
Thank you.